Tolan boleh ini. Boleh langsung nih mungkin. Bu. Mugi-mugi. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala jami'i ni'amillah alladhi alkhairu wa syarru bimasyiatillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa man tabi'a rusdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adat al-afadil masyayikhin al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyaken, ingkang kula suwuni barokah patunganipun. Wabil khusus panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Nur Khalil, panjenenganipun Bapak Kiai Dawamul Khairi, panjenenganipun Bapak Kiai Lukman, lan sedaya kiai lingkunipun Ustaz, Ustazah, nyuwun pangapunten. Dalam boten sakit nyipatakan asmanipun setunggal lan setunggalipun kang kula hormati kang minulya takmir saha pengurus Masjid Al-Hidayah. Al-Hidayah lan sedaya pengurus ingkang sami kula wangsul, ingkang sami nderek rawuh wonten ing menika majelis ingkang kula hormati kang minulya sahabat-sahabat pengurus NU, Nahdlatul Ulama, baik Suriah maupun Tanwidiyah, banem-banem NU, Ansor, Banser, Muslimat, Fatayat, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa, sedaya mawon ingkang sami rawuh, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula jamaah sholawat hadil amin ingkang insyaallah sedaya mugi-mugi selalu pinaringan barokah. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama dan yang paling utama wajib untuk kita sebagai hamba Allah yang dhaif kepada Sang Khalik melainkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu niki kula kali panjenengan tinakdir kali Gusti Allah tasih saged pinanggih wonten ing halaman Masjid Al-Hidayah dalam keadaan sehat wal afiat, sedaya saged nderek ngaji, saged nderek selawat. Alhamdulillah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya kaniatan saya, kaniatan ibadah estu dipun tampi amal kalih Allah Subhanahu wa taala, benjang sakit kita panggihi buah lan hikmahipun sedaya wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi kang sami rawuh barokah ing selawat, uripe dipun paringi barokah kalih Gusti. Alhamdulillah. Allahumma muga-muga sing teko kene diparingi berkah umure, muga-muga sing rawuh kene sehat awake, sehat rohanine. Sholatullah Allah ala Toha Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Jangan lupa cacang ya. Gak kok hilang diwe-diwe ini ya. Madang kok ya. Lek, luwe tau kok, lek kok rono jak selawatan kok nabul lah kok madang. Saliala Muhammad. Nawono sing loro nemua rase sing angel nemu gampangin.
Majunya kok terus runtuh. Sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan bersolawat kita semuanya mendapatkan berkah dan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Dulur kang kula hormati, kang minulya, alhamdulillah kita bisa bertemu kembali. Tasih sakit ngaji, iki iso ibadah, iki iso melu sholat. Alhamdulillah. Iki urip. Mula wong iki lek jek urip seneng melu ngaji, seneng melu ibadah. Insyaallah kaya apa kahanane urip sing kula jenengan tampi niki lek dibarengi ibadah, dibarengi akeh oleh maca selawat teng kanjeng Nabi, insyaallah uripe diparingi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Jamaah. Bu. Mun ngantuk dereng jenengan. Yo ngaji lek kancane ya pelayan ngene iki kan enak kuwi. Ya Allah, seneng pikiran ayem masih orang duwe duit. Seneng pikiran ayem nek ijo iso ngaji. Mergo wong iku nek jek gelem ibadah, berarti dia hidup dalam habitatnya. Dia mengikuti alur hidupnya. Bu. Kaya iwak ning jero banyu, kaya cuyu ning jerone teleng, kaya pokoke hayawan sing manggon ning habitatnya iku mesti bahagia. Makhluk Gusti Allah kok netepi nang uripe mesti ayeme, mesti bahagiane. Alhamdulillah. Nah, kita itu sebagai manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala niku mboten sanes lan mboten lintu, namung diperintah digenggen ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Gusti Allah mboten damel menungso, mboten damel jin kecuali digenggen namung ibadah. Alhamdulillah. Dadi wong kok ibadah wae mesti senenge padha karo iwak ning jero banyu. Alhamdulillah. Lah, Pak, terus ibadah iku divisine apa, Pak? Pengertian ibadah niku napa, Bu? Ibadah niku napa sih, Bu? Napa, Bu? Embur ana sing semawur. Halo. Ibadah niku napa? Wis ngono kuwi lah, Pak. Takok barang ngono kulo. Undang ditastus-tastus ngono to takok barang. Bu, ibadah kuwi perkara sing dilakoni menungso sing dadekne Gusti Allah ridho. Alhamdulillah. Apa wae wis sing kula jenengan lakoni nek Gusti Allah seneng, Gusti Allah ridho, niku kelebu ibadah. Alhamdulillah. Nggih, budal ngaji, selawatan, ngeten niku Gusti Allah ridho, berarti ngaji lan selawatane kelebu ibadah. Jenengan duwe-duwe cemplunge kotak amal, jenengan duwe-duwe leboke amplop dumne ning bocah yatim, kok Gusti Allah ridho niku ya kelebu ibadah. Jenengan duwe apa-apa tanggone sampean wae dadi wong ora medhit, dadi wong lho Loman niku kok Gusti Allah seneng, kok Gusti Allah ridho niku ya klebu ibadah. Jenengan sing omahe sampe pinggir sawah, bendina budal nang sawah, budal peteng balik peteng niate golek rezeki sing halal, kok Gusti Allah ridho jenengan nyambut gawe niate ibadah, nggih klebu ibadah. Alhamdulillah. Maka malam ini kula terangaken ciri-ciri orang yang akan mendapatkan naungan di hadapan Allah ketika besok tidak ada naungan sama sekali. Bu, iki besok menungso niku bakal oleh bantuan teko Gusti Allah. Ibu, ngapunten nggih, jenengan teng Karanganyar, jenengan teng Sukosari, jenengan teng Blambangan, oleh bantuan teko desa, mbah minyak goreng, mbah beras, mbah dhuwit, ngoten niku seneng napa mboten? Seneng napa mboten, Bu? Seneng. Malah sing ora oleh kadang ngolok-olok iseng oleh. Lah yo to yo, wong dhek iki ya sugih.
duit ya akeh, sepeda motor ya ana, malah wong sing iki bantuku mobil, ngono iku jek oleh bantuan PKH. Soko sari enten mboten ngoten niku, Pak. Aku sing mlarat ngene kratau entuk. Halo. Halo. Lho sing model kaya ngono kuwi mboten kenging diprotes. Ya mungkin biyen wong saiki sing jaleh kuwi biyen uripe mlarat. Jur mergo krono ganti ulang ganti tahun terus dhek sugih. Lah bantuan itu tetep mengalir. Lah sing ora oleh iki biyen sugih terus saiki mlarat nyodorke KTP daftar njaluk bantuan PKH, njaluk bantuan BLT ora oleh-oleh. Lho ning kono iki nek ngatur angel lho. Halo. Wis ora apa-apa, mas ora oleh bantuan ora apa-apa, sing penting uripe ayem. Allahumma. Nggih, pokok bahagia alhamdulillah. Wis to rapetin duit-duit ben sing penting iso ibadah alhamdulillah. Rapetin duwe apa-apa, ora apa-apa, wong ning donya niku kula jenengan namung sementara, kudu bahagia. Mas ora di duit ya kudu bahagia. Piye carane, Pak? Tetep melu ibadah alhamdulillah. Mergo ning donya namung sementara, kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu waspadalah, jangan sampai terperdaya olehnya. Salli ala Muhammadin. Atadruna manis sabiquna bisyafa'ah yauma la dhilla illa dhilluh. Apakah kalian tahu siapa orang pertama yang akan mendapatkan perlindungan dari Allah? Besok ning kono ku Gusti Allah dumduman bantuan, dumduman BLT, dumduman PKH besok ning akhirat. Sopo Pak sing pertama kali diwehi, Pak? Terake mboten, Bu? Terake mboten, Pak? Pertama alladzina idza utul haqqo qabaluhu, yaiku wong sing besok bakal entuk syafaat, bakal entuk bantuan langsung teko Gusti Allah, bakal entuk perlindungan dari Allah. Ketika hari itu tidak ada perlindungan sama sekali, yaiku wong-wong sing nalika teng donya nalika nampa perkara hak dhewe gelem nerimo. Alhamdulillah. Katus jenengan dalu ngene niki ngaji. Oh, dalu ngaji ku nggih. Oh, dalu ngaji sakniki ngaji. Besok kapan kamu yo ngaji? Lek jenengan ngaji, kiyaine sapa? Sing diterangno bab yo apa? Sampeyan rungokno. Paham rungokno, ora paham yo tetep rungokno. Mas yo keterangane padha. Kan saiki kadang ngapunten yai. Gua ngaji sing diterangne kuwi ngono ya jamaah ya rada piye ngono. Alah kuwi neh. Boten niku enten boten mriki, Pak. Lha wong ngaji sing diterangne kuwi kok ora duwe jurus liyane. Bu, wong ahli ilmu niku nggih masih krungu ning ping 1000. Nek ngrumokno iki padha karo ngrumokne lagi krungu sepisan. Boten niku kula jenengan sakit napa boten? Sakit napa boten? Angel. Wis to angel kula jenengan iso napa. Nah, sing diterangi lakune nek. Wis sithik-sithik lak ngomongne dhuwit. Halo. Mpun to kula jenengan, seneng sampean rungokne. Wong ngaji kudu siji kudu melek, loro ngrungokno. No, nomor 3 aja ngantuk. Melek ngrungokne, aja nglamun, aja ngantuk. Melek ngrungokne, aja nglamun, aja ngantuk. Tuk sampai ngaji dengan dia aku tuh melek melek nak wis melek ojo ngantuk. Melek ojo ngantuk, nak wis melek gak ngantuk. Nomor 3 kula jenengan ojo nglamun. Kan ana modele wong dicak ngaji ki petenteng ngrungokno tapi pikirane ora ngono. Enten mboten? Ini ki ya akeh, Pak. Mboten dijak ngaji ngene iki nggih. Pikirane iki saka ndi-ndi sing rewang ning gone dulure urung mari, sing bungkusi jajan urung tutup. Ngeten iki pikirane rono-rono. Dadi ngaji iki ora krungu. Wong iki senajan melek kupinge ngrungokno kok dhek nglamun. Niku ilmu ora iso mlebu. Allahumma sholli ala Muhammad. Diterangke bab napa mawon kula jeneng kudu trima.
Napa paling niki wong kula jenengan enten santunan tiap pengajian yang tersantunan ini merupakan suatu hal yang sangat luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wena makane bijing aku tenyai di hari yang sudah ditentukan, di tempat yang sudah ditentukan persiapan nggih. Mumpung mengkene insyaallah sampun masuk di bulan Asyura nggih. Joko tanggale pinten? Temriku wonten keberkahan tersendiri insyaallah. Alhamdulillah. Lah ngaji iki wis duwite yo akeh kok. Yo Bu yo. Duitnya ya wakil, kendaraannya ya mewah, sawah ya ombo. Niku kadang-kadang karo bocah yatim ya rai. Eleng apa kurang gusti nguweni sliramu. Apa kurang eleng karo liyane. Yen melit ojo naman, ojo eman bandane. Bukti eman-eman aku mone. Alhamdulillah. Wong sing gelem peduli nang yatim disantuni aja disatru iku ngono dibendu. Leres. Leres. Jajal kudu percaya nek pancen duwe agama bakal mulya jeng nabimu janjeni suwargamu. Alhamdulillah. Apa kurang gusti nguweni sliramu sampe ora iling karo liyane. Yen melit ojo nemen. Ojo nemen-nemen melit ya Bu. Ojo nemen-nemen nek mel. Ojo nemen-nemen nek mel. Soli ala Muhammad. Rasa eman bandane, bukti eman-eman agomone. Duite akeh, apa-apane komplit kabeh ana, tapi karo bocah yatim kok gak open karo bocah yatim gak peduli niku agomone sing tergadaikan. Nauzubillahi min. Kula kula jenengan, ayo ketika kita menerima kebaikan dari manapun dan dari siapapun, ayo diterima. Kula jenengan, insyaallah dados tiyang ingkang sae. Amin Allahumma. Ana kiai nerangno wong lanang sing apik ku ngene, Pak. Kula jenengan dadi wong lanang kudu ngrungokne. Alhamdulillah. Ana ustaz nerangke wong wedok sing besok pengin munggah swarga, ganjarane kaya iki. Sampeyan kepengin munggah swarga, sampeyan kudu taat nang wong lanang. Ngono ge sampeyan rungokno, sampeyan lakoni, mergo iku kabeh besok panjenengan bakal pikantuk perlindungan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ini kaya kadang ije ono bu wong cap pateng ning tekan ning pengajian niku kadang-kadang karo wong lanang kuwi cek nyuwun tak ngono ya ono. Enten mboten Bu? Enten mboten? Yo yo ono ngono juga ngono gak wong kene gak api-api ya Bu ya. Bu. Sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku beliau niku pernah ditanya oleh Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Sholli ala Muhammad. Lho cerita mangke mboten apa-apa nggih? Cerita nge, jam 9:30 kurang 10 menit. Lanjut. Lanjut. Dulu Dewi Fatimah itu pernah tanya kepada Rasulullah. Corot yang saat ini niku kampunten Pak Komandan, Pak Sodik, Sholli ala Muhammad. Beliau pernah bertanya kepada Rasulullah. Corot yang saat ini matur, Bah, binjing niku sinten Bah, tiang setri sing bakal manjing swarga rumiyin. Siapa kelak wanita yang akan pertama kali masuk ke dalam surga? Kanjeng Nabi dawuh, "Duk, Fatimah putri nisun, ngerti yo, besok ning dino kiamat wong wedok sing bakal pertama kali mlebu swarga yiku arane Dewi." Sinten, Bu? Dewi Mutiah. Dewi Mut Bumut. Mutiah, sinten, Bu? Dewi Mut Mutiah. Dewi Fatimah penasaran. Loh, Bah, Dewi Fatimah niku tiyange pripun? Tiyang kados napa kok sampun mlebu swarga rumiyin? Tiyang pundi? Kanjeng Nabi dawuh, "Nduk, Fatimah putriku, lek sampean kepengin ketemu karo Dewi Mutiah, sampean budhal ning daerah kono." Saestu, Bu. Dewi Fatimah sowan teng daleme Dewi Mutiah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lawang dibuka kali Dewi Mutiah, krek.
Waalaikumsalam. Ya Allah, Mbak Fatimah, alhamdulillah pinarak mriki kali sinten. Kula kali Hasan. Ya Allah, badhe nopo? Ngapunten, Bu Mutiah, kula badhe silaturahim dateng panjenengan. Jenengan kali sinten? Kula kali yogane kula namine Hasan. Akhire apa Dewi Mutiah matur, ngapunten sanget, Mbak Fatimah. Kula wong pun janji kali bojo kula. Janji nopo jenengan Bu Fatih, Bu Dewi? Bu Dewi Mutiah, ngapunten iki bojo kula niku medal nyambut gawe. Kula dipeseni, Dik, nek aku medal nyambut gawe, kowe aja sampe nglebokke wong lanang. Nggih, Mas. Lha jenengan mriki badhe pinarak teng dalem kula. Jenengan kalih yogane jenengan. Nggih ngapunten Mbak Fatimah, nek jenengan badhe teng ngene kula, tulung niku Toleh Hasan jenengan wangsulaken riyin. Lho, Mbak, lha iki anakku Hasan kan jek cilik. Nggih, Mbak Fatimah, Mas Yoyo gane jenengan tasih alit kan niku tiyang jaler. Wonten niku Dewi Fatimah. Ya Allah. Iki rahasiane Dewi Mutiah sing besok bakal mlebu swarga dhisik dhewe. Alhamdulillah. Wonten niku Dewi Fatimah kondur Sayyidina Hasan di salah teng dalem, Dewi Fatimah dugi malih teng kene Dewi Mutiah. Mlebet malih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo pinarak Mbak Fatimah. Nggih, neng jure omah niku, Bu. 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 Rumane nggih. Iki crita sae sedulur iki. Teng daleme Dewi Mutiah niku enten bahan telu, enten alat telu. Siji, sapu tangan. Loro, kipas. Nomor telu, pecut. Sapu tangan, kipas, pecut. Sapu tangan, kipas, bareng Bu. Sapu tangan, kipas, pecut. Sapu tangan, balani. Sapu tangan, kipas, pisan kas. Sapu tangan, pecut. Apa lu ya? Sulit aku tonggo nung yuk mampir pengajian lu yuk. Yang kono lu yang jaya kasih ngaji sopo Pak Jenal larang nih apa? Sapu tangan, kipas, pecut. Sulit Allah Muhammad. Ya nopo, lanjut. Lanjut. Duh, Mbak Mutiah, niki damel nopo? Niki nopo? Niki sapu tangan Mbak Fatimah. Sapu tangan. Lah terus niki nopo? Niki kipas. Kipas niki lho kok ipet. Lho niki nopo? Niki pecut. Kok jenengan sedia sapu tangan, sedia kipas, sedia pecut. Damel nopo? Mbak Fatimah, bojo kula kan medalnya mbok damel. Mangkile kondur, begitu beliau salam. Assalamualaikum, kula popok dengan senyum. Waalaikumsalam. Langsung kula cucuk astone, kula usapi keringete kelawan sapu tangan niki sing pun kula paringi minyak wangi. Alhamdulillah. Wong Sukosari model ngono kuwi enten mboten? Enten mboten, Mas? Ya ning disambut karo apa? Sapu tangan. Sambut karo lak ning buri sing maridi ngono gombal lamoh kuwi iya. Sholli ala Muhammad. Dan terus kok niki enten kipas dalan napa Dewi Mutiah anu Mbak Fatimah kan bojo kula niku lek makin keringete pun asat mangke kersane awak niku mboten pati panas mangke kula kipasi. Mangke kula kipasi lek keringete pun asat awak iki panas mati kula kipasi. Oh ngono. Lah niki pecut dene nyapa? Kok pecuti lah. Kapunten Mbak Fatimah, garwa kula lek mantun kula usapi keringete, mantun kula kipasi keringete pun adem, kula keken siram. Monggo ya jenengan siram riyin. Mantun siram mangke kula ken perintahken dahar. Monggo ya jenengan dahar sampun saya. Bojo kula mangkile dahar panganane nek krasa enak. Alhamdulillah kula seneng ning nek masakan kula ora masakan kula ora enak bojo kula sampe gelo pecut iki tak sediakno. Monggo ya jenengan niki enten pecut kan pecut mawon kula krana kula goblok ya niku rasane nyenengno sampeyan. Alhamdulillah. Kira-kira wong sak kecamatan Srana enten apa mboten model kaya ngono kuwi Bu? Enten mboten? Yo disediani pecut Pak, tapi ya kok dimecuti sing lanang. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten iki Kanjeng Nabi dawuh,
Penjenengan-penjenengan mireng lebokno ning jero ati. Minimal nek ora iso kaya Dewi Mutiah ya sedialah sedia. Sesuk nek garwane tindak budal nyambut gawe sampe ning omah sedia sapu tangan, sedia serbet. Ya Bu ya. Hei, sedia serbet. Mari ngono, aja namung ipit, golekno kipas, golekno kipas sing blower. Lu saking taate nek wong lanang, mergo dhek taate wong lanang sing Dewi Mutiane ku bincing bakal pertama kali munggah teng swarga. Alhamdulillah. Ora pedhot miridane, ora pedhot selawate, ora pedhot dzikir dhateng Allah Subhanahu wa taala. Akhlak model kaya ngene iki lho Pak, sing wajib, sing kudu kula jenengan tiru, napa malih panjenengan ibu-ibu sing wajib jenengan tiru kersane panjenengan gampang munggah oleh munggah ing swarga. Alhamdulillah. Allahumma, ayo ketika kula kalih panjenengan menerima dengan kebaikan, ayo diterima dengan baik, mlebu nang kuping, mlebu nang jero ati, akhire teko ati diolah dadi perbuatan. Teko ati metu teko lisan, lisane zikir. Teko ati metu teko tangan, tangane awean. Teko ati metu teko sikil, sikile digawe jangkah budal ibadah, budal salat, berjamaah. Alhamdulillah. Shalli ala Muhammadin. Nomor loro, sapa Pak wong-wong sing bakal oleh perlindungan Gusti Allah besok ing dina kiamat ketika hari itu tidak ada perlindungan sama sekali. Yang kedua, wa idza suilu badaluhu, mereka ketika dimintai suatu kebaikan orang itu selalu membe nek dijaluki kaapian mesti ngewahi persis kare wong ngedok kene iki ya Bu ya, nek dijaluki ya diwahi wahi mboten Bu. Mama jaluk mah nyok ya. Alhamdulillah. Wong lanang-lanang iki dijaluki kaapian, weh ana. Napa malih mangke enten kasarane tiyang awam, tiyang sing dereng mangertos, Pak, jane wong wudu iki sing bener iki carane piye to? Nek iso terangke parana sing bener. Nek ana wong jaluk petunjuk, lek ana wong jaluk warah ana. Iku lho wong sing besok bakal oleh perlindungane Gusti Allah besok ing dina kiamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, ngeten iki merupakan jaminan kangge kula jenengan sing iso ngaji, kumpul nderek selawatan. Masyaallah, ngeten iki luar biasa. Alhamdulillah. Nggih, budal yo wis oleh ganjaran, teko pun yo cuk dikeki sego. Mulih oleh barokah donga, uripe ayem, tandurane panen. Alhamdulillah. Nggih, napa-napa sae. Monggo kula jenengan aja lali sering maca selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor 3, wa hakamu linnasi ka hukmihim li anfusihim. Yang ketiga, orang-orang yang akan mendapatkan perlindungan di hari kiamat, orang-orang yang ketika memberikan hukum, dia memberikan hukum seperti memberi hukum pada dirinya sendiri. Pri ngewehi ning gone wong kaya ngewehi ning awake dhewe, ngapiki ning wong kaya awal ngapiki ning awake dhewe. Alhamdulillah. Kula ngeten iki termasuk menjaga kerukunan, rukun Bu nggih. Wong lanang kabeh rukun, jamaah Ansor, Fatayat, Muslimat kabeh Ansor Bansere rukun kabeh, pagar musane rukun kabeh. Sing ngeduke jamaah Hadil Amin rukun kabeh. Alhamdulillah. Nggih, lek ra rukun mesake, Bu. Mesakne. Ngeten iki lek gak rukun ora arep budal ku yo nyang awang-awangan noh. Ya Bu ya. Lah wong kae nyang apa ora? Hadeh wong nyang. Aku ra nyang lah. Lah nyapa wong nyang? Oh, ki aja sampe. Muga-muga kula jenengan sedaya diparingi kekuatan iman, zahir batin kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammadin. Jadi memperlakukan orang itu seperti dia memperlakukan dirinya sendiri. Ditakoni wong sing api matur ingkang sae, aja sampai gawe gelo. Urip niku kula jenengan nggih kudu bertindak sebaik-baiknya. Aja sampai elek karo wong liya, Bu. Mulih mati butuh tangga. Butuh tangga mboten? Butuh dilayat mboten, Pak? Nggih, besok awak dhewe nek mati ya butuh karo tangga, butuh dipikul karo tangga. Nggih. Apa meneh kuburane muat. Duh, ngono kae. Kira-kira apa mate pe gulung-gulung itu dhewe to.
boten tetep butuh tonggo digawa nang endi digawe kelendi urip hang pungkasan mesti nang kuburan betul betul apik nang pangeran apik mring sepadan ngamal ahli swarga kabeh lako nono jamar apa lelin buyar apal kabeh Pak Ansor ojo jamar apa lelin buyar apa kawin jamar apa lelin bunga apa prihatin ya Allah sholat dilalai keno ya prihatin gelem ra gelem mau tidak mau kita itu hanya ada dua nasib, kita hanya punya dua nasib nggih napa mboten ning donya iki lho Pak Bu nek mboten sugih ya larat, lek ora cendhek ya dhuwur, lek ora kuning ya ireng, lek ora ngamal lek ahli swarga ya ngamal lek ahli neraka, lek ora dibenci uang mesti disenengi karo uang mati besok nasibe ya ana loro nek gak bungah ya susah gitu nek gak prihatin ya bunga damar apa lilin bunga apa prihatin dimantepno aja kurang yakin masyaallah salat dilalekno ya prihatin jenengan jawab ya prihatin ngoten nggih ya? Baleni salat dilalekno prihatin rarukun karo tonggo prihatin wanika ruang tua duwe-duwe radhi tokno neng donya ngentek-ngenteki sego ini dulu ngetek-ngetek sego ngaji mo, ibadah mo, sholat mo, rukun nabi tonggo mo nengkono nangis, nengkono nasibe, prihatin maka ini kalau kali penjenengan, ini kile jeurin kudu menyambung kebaikan dengan siapapun berilah saudaramu, tetanggamu hukum seperti engkau memberi terhadap dirimu sendiri alhamdulillah. Pak, masya Allah, Pak, awak diwiso budal ngaji selawatan yang ini merupakan hal yang sangat luar biasa. Ya bu ya, oke, napa malah ini malam minggu ini ki wayah wong gula hiburan ini buatan mak nyapa itu selawatan barang dan ngopi yang pertolong apa yang gulet yang RTH atau si apa itu lah ya uribe seneng waduh ngunuh ki akeh oke buatan oke, nangis sejati nih wong sing golek kebahagiaan sementara niku besok bakal kecelik nalika menungso bising teng mriko bahagia mergo dek ning donya wis golek seneng-seneng piyambak teng mriko ora oleh apa apa ngene niku ya akeh Pak jane nggih kathah sederek kula jenengan tetangi kula jenengan sing mireng teng Masjid Al Hidayah niki enten selawatan nanging ya dereng kersa rawuh nggih boten napa-napa muga-muga bising sakit dereng sedaya Allahumma nggih jane ya duwite akeh ngerti besok ada santunan lu orang tua dulu lalu sholialah Muhammad gak ada orang ini gak ada Allahumma oke mergo nopo tau kalau kengutan nopo nopo sedih sampai nih kali Bang Haji rumah ini gue langit tentak buta dua mata namun tiada melihat tiada tuli telinga namun tiada mendengar bareng yang buta yang buta yang buta mata hatinya betul yang tuli yang tuli yang tuli kesombongannya sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan ha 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 murah itu kancarnya iso gitu kan soli ala Muhammad itu nah, biar bu rapi bu lanjut rapi ya nama pak rapi biar mas
Piye rek? Kok yang buta rek pe? Weh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Tapi yo lali yo rek yo. Dadi ning donya iki ora buta mripate. Mripate donya awas, tapi mripat jero sing boten semerep. Kuping donya tasih normal, tapi kuping jero sing kon konslet. Adzan ing masjid Al-Hidayah Bandar. Allahu akbar. Kuping iki ngerungu, tapi kuping jero wis ono. Aja padha ngono kuwi aja kula njenengan muga-muga diparingi kekuatan dari batin kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mula untung sangat kita itu dipanggil sama Allah. Ada panggilan khusus untuk kita dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong-wong sing seneng ning Kanjeng Nabi, nggih sami kados panjenengan sedaya, mereka-mereka panjenengan-panjenengan semuanya adalah orang-orang yang cinta kepada Rasul. Seneng ning Kanjeng, kenal ning Kanjeng Nabi. Cara dikalkulasi diangen-angen, Pak. Wong iki nek kenal mesti yo seneng. Wong terus kenal kate seneng, niki mesti gelem manut perintahe wong sing disenengi. Terus gelem niru apa sing dadi lakonane. Ngapunten sanget, Pak. Kula njenengan goleki wong ya, alamate wong. Goleki wong sak dusun Soko Sari tapi ora ngerti jenenge, Kang. Aku jengi golek wong kang hooh jenenge sapa? Mbok. Wonge pokoke dhuwur kuning. Lah jenenge sapa? Mbok. RT pira? Mbok. Lah bojone sapa jenenge? Mbok. Kira-kira ketemu napa mboten, Bu? Lah dusun dilek. Mbok. Lah sing digolek iki wonge nggur dhuwur kuning cok. Kira-kira ketemu napa mboten? Ora kira ketemu. Ya golek wong nggih. Aku golek wong anu sapa? Pokoke wonge kuning dhuwur. Omahe ndi ya ora roh, alamate ngendi ya ora roh, ciri-cirine wonge dodolan apa ya ora ngerti. Kuwi kon golek alamate kira-kira ora bakal ketemu, ora bakal ketemu. Kula jenengan golek Gusti Allah, kula jenengan madosi Kanjeng Nabi, pengajian moh teko. Kanjeng Nabi iki sapa to, Kang? Kanjeng Nabi ya nabi akhir zaman. Ya tok roh kuwi tok. Manut tunturane Kanjeng Nabi yo, ora gelem budal selawatan yo. Ora Kanjeng Nabi seneng nyantuni cah yatim, dek nyantuni yatim yo. Ora, berarti kan rapati kenal yo, Kang. Ngono iki kan yo kira-kira teko teko Kanjeng Nabi mboten, Kang. Ora. Ora kira teko. Lah wong napa ciri-cirine ae wong ora ngerti. Golek wong kudu roh ciri-cirine, genah alamate. Kanjeng Nabi alamate pito? Kanjeng Nabi iki lek kula jenengan kepengin madosi Kanjeng Nabi, besok kepengin ketemu kali Kanjeng Nabi, nuru to dawuhe Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Nyekseni ingsun lan ngedhaken ingsun kelawan ati ingsun Kanjeng Nabi Muhammad iku wong lanang, wong Arab, anak putu Adam, ramane Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah, ibune Kanjeng Nabi Dewi Aminah, kiai ne Kanjeng Nabi Kiai Hasyim, lan sak terus e apal kabeh Kanjeng Nabi ning donya diutus kanggo nyempurnane akhlake menungso. Kanjeng Nabi perintah kulo jenengan kan maca selawat. Wis ngerti Kanjeng Nabi, ngerti remenane Kanjeng Nabi kok gelem goleki mesti bakal kepanggih ketemu kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin ya Rabb. Bibil Mustafa balligh maqasidana wa ufir lana ma mada ya wasi'al maula ya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim huwa Allah turja syafa'atuhu likulli ahli minan
Fatihah kagem panjenenganipun bahagia Ustaz Rusi almarhum lan sedaya pejuang-pejuang perintis-perintis saking donatur Masjid Al-Hidayah sedaya mawon ingkang boten dipun sebutaken ugi para perintis jamaah zikir selawat hadil amin sedaya mawon ingkang boten sampun sebat mugi-mugi sedaya angsal panjenengan ingkang mulya wonten ngarsa dening Allah Subhanahu wa taala pikantuk syafaatipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ala hadan niyah lahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dulur mengatakan kang sakit kula sampaiaken menawi wonten ingkang leres sedaya saking Gusti Allah wonten salah filah lan kelindu menika saking kula pribadi saestu dalemipun agungipun pangapunten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih, Pak Mugi. Atur nuwun mugi sedaya dipun paringi sehat, dipun paringi barokah umur, barokah rezeki, insyaallah dipun paringi loberipun murahipun rezeki kangge sami ibadah, mugi-mugi sedaya dipun paringi barokah kangge Gusti Allah. Amin. Ya ngapunten. Allahumma fiqil amri thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.